Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsir al-Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Mu'alif hadzal kitab nafa'ana Allahu bihi wa bi ngulumihi fit daraini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fawqa kulli dzi ilmin alim. Wa fawqa kulli dzi ilmin lan ing dalem dhuwure saben-saben wong kang duweni ngelmu. Ngalimun utawi zat sing maha pinter, maha ngalim. Ae tegese inna ikhwata Yusufa sak temene utawi sedulur-sedulure Nabi Yusuf iku kanu ana. Sapa sedulur-sedulure Nabi Yusuf ana iku ngulamau wong ngalim-ngalim, fudolau wong utama-utama. Ya kabeh turunane Nabi Yakub. Makane sing dienggo pathokan ngukumi sing nyolong cangkir emas karo takeran emas, pangandikane dulur-dulure Nabi Yusuf dianu wae diistirqaq. Ora digebuki terus ora dikaremke, ora ngantek gawe mati iki ora. Nek nyolong ngeten iki cukup diistirqaq, didadekke budak. Nabi Yusuf ya cetha keluarga. Nabi Yusuf cilik dhewe dikeki usulan karo kakang-kakangne ngeten iku ya nganggo hukum kuwi, karena memang dulur-dulure Nabi Yusuf niku pinter-pinter, ngulama-ngulama tur utama-utama. Salahe ming sitok, biyen iki gek isih nom-nom meri karo Nabi Yusuf terus do nganiaya guwang Nabi Yusuf niku ning kalangan liyane pinter-pinter utama-utama kaya ning warga masyarakat ya jos-jos niki iki. Dadi aja mandang sak sudut le tau berbuat elek ning Nabi Yusuf tok. Duwe keutamaan liya tur ya pinter-pinter. Iki sitok-sitok saka 10 sedulur, 11 sedulur. Ora ana kok sing dadi RT iki.
Lho nak nanggung dadi RT pinter dadi. Nanggung kok ya saelek-eleke bupati ya saelek-elek. Seka narfangu darajatin manasau janjine Allah ingsun Allah ngunggahke pirang-pirang derajat ning wong sing ingsun Allah kersake. Sing ingsun Allah kersake. Dunggahke ing dhuwure saben-saben wong sing duweni ilmu. Karena Gusti Allah niku zat sing maha ngalit. Pihak-pihak ya sing dhuwur derajate iki tetep wong pinter, wong duweni ilmu. Kuwi kelaku ket biyen tekan seprene. Sing do duwe jabatan-jabatan kae karena memang duwe ilmu. Sing kalah nek do jago kae ilmune teko kalah. Nih. Karo duwite cetok kok ya. Kuwi secara logika duit ning secara kodrat tetep Gusti Allah. Sebabe nek iki dadi pancen iki nanggon ngelmu iki nguasai terus engko pemburine ngene niku wis diatur karo Gusti Allah. Ning mbok piyek-piyekno sing munggah derajat iki wong sing duweni ilmu. Minal ngilmi man nasau rifngahu nek wingi kae. Gusti Allah iki istilahnya ngunggahke pirang-pirang undang-undangan sing dhuwur saka duwe ngelmu niku neng sapa wae, saka nganggo ngelmu niku neng sapa wae. Nah sakniki nek Indonesia ten mriki dikalahke generasi penerus iki ora dipinterke nek sakniki. Piye carane men supaya bodho berkepanjangan, mula dicekoki nganggo berbagai macam produksi sing produk kuwi marai bodho. Wiran saya ampuhe kaya ngono kuwi karena rika prioritas utama keutamaan kebijakan negara sing dinomor satukan pendidikan ya rika. Dadi ampuhe ra umum di embargo istilahnya di planet ana ing dalem sakabehane perkara bertahan ora wedi ngantek kepara sakniki wani nglawan niku rak saking dene le duwe ilmu doktrin ilmu nang warga masyarakate wah ra umum. Mula pendidikan iki gratis men pinter-pinter tenan. Ngene dhewe owah-owah. Ganti presiden, ganti kabinet, owah. Kebijakan pendidikane ganti meneh owah. Saiki mung cekok IMBG. Mung modang-medeng. Kanca wae. Wae mung madang. Stobat ya. Emang delok ket biyen tekan seprene sing do dadi niku. Sing do dadi kuwasa-kuwasa saka mulai ning warga, terus engko munggahe saka warga iki mentoke nek warga dukuh. Terus engko dunggahke ning kelurahan, dunggahke ning kecamatan, dunggahke ning kabupaten. Ming wong dondi ngelmu niku. Sing wegah sinau ngelmu ya wis ora munggah derajate wong ra ana sing nggo munggahke. Terus akhirnya upamane kadonyan kuwi ya ming kadonyan sing le golek nganggo akal. Ora nganggo akal, nggo tenaga mingen. Kadonyan kuwi sing paling parah ngibadahe wis ra tau sinau ngelmu bodho. Ha iki engko ngibadahe sing rada terbenggele karo kocar-kacir ngibadahe. Nek ngibadah ngono kuwi pipite bodho le kelekas sinau rada tuwa ngeten iki angger gelem ngaji niku sing
iso dadi penolong sesuk. Karena nek ngibadah kaitane ra karo keakhiratan, karo pengibadahan. Nah iki engko pipite isih bodho ning gelem ngaji wit ngamal ngaji niku iso dadi penolong. Nek cara bahasa Arabe kena nggo hujjah. Kena nggo aling-aling karo kena nggo amping-amping. Kena nggo alesan. Le gelem ngaji niku. Jenengan lekas ngaji tuwa dadi ora tak pinter ngibadahe ora patek apik. Lha ngantek tekan mati jebul ora leren ngaji. Wong lekas ya wis tuwa. Lekas wis tuwa, akhirnya ngaji ngantek tekan mati ora leren ngaji, tapi ngibadahe ora tek apik. Nah iki cara hisabe piye iki salate kok teng blangsur. Gek kowe reka-reka maca Quran barang kok mah ming tok syarat-syarat iki piye? Ora ngaji apa piye? Mesti ngeten niku karena salat kaitane karo ngelmu salat, maca Quran kaitane karo maca ngelmu maca Quran. Mula ditakoni kok ngantek salatmu teng blangsur iki ora sinau salat apa piye? Ora ngaji tentang salat apa piye? Ora maca utawa ora sinau ngelmune maca apa piye? Takoni ngeten niku. Jawabane jenengan nggih ngaji. Lah kok dadi wacananmu elek, lah leh kula lekas ngaji tuwa. Lah kok ya ora kecilik. Lah jenengan ling ngekeki pituduh wis ketuan. Rampung isa. Lah jenengan ling ngekeki pituduh ya wis ketuan kok. Ling ngekeki pituduh pitulungan kecilik ya ngaji kecilik. Dan ini realita, kenyataan. Jajal. Rak nyatane ketake do ngono kuwi sing do numpuk iki. Ya kula sesuk alasane ngono kuwi wae. Lah jenengan ya le nulungi kula mitudui kula ngaji wis tuwa jal nek kenom pinter kula iku. Malaikat sing nakoni jutek terusan. Terus akhirnya munggah nang ngene Gusti Allah. Pripun iki Gusti Allah? Wis kana terna swarga kana mbangane. Bangane mumet-mumet to. Ngaji jan amat sangat iso nulungi ngaji iki. Ram jem lah sing bodho ora tau ngaji, malah gaweane ngelek-elek wong ngaji kae ketoke wis rasa hisab deplok ndase ning neraka ngono kok wis. Rampung. Mula ngaji iki istimewa. Golek ngelmu itu amat sangat diwajibkan sing saka sudut pandang manfaate secara kodrat. Niku kena hujjah niku wae. Nek ra secara napa sanepa apa secara global golek ngelmu, agi golek lho niki, urung sida pinter agi golek. Or malah kepara iming-iming ora golek, lagi mangkat. Wah, lagi mangkat iki urung sida tengok, urung sida ngrungokke. Lagi mangkate itu tok ngono wis derajate gampangke mlebu swarga itu lho. Lah makna gampange mlebu swarga itu rak urusan-urusan sing marai angel mlebu swarga disingkirke iki nggo. Urusan-urusan sing marai angel mlebu swarga niku disingkirke. Karena wong sing ngaji niku digampangke dalane menyang swarga. Makane nalika badhe mati tumuju ning alam akhirat swarga niku mengke kok ketemu perkara-perkara sing ngrepoti, sing gawe angel menyang rono singkirke. Digawe gampang masalah si hadis niku sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Allah gampangke dalane wong niku menyang swarga. Mula nek ketemu ngawak, ketemu rintangan niku mengke karo malaikat rintangane singkirke. Iki wong ahli ngaji ora usah digawe angel, ora usah digawe repot.
Ane kok tampange kluntah-kluntuh wis rasa ndelok tampang. Ora rasa ndelok tampang. Tampang ora penting. Kok nek wis mlebu swarga men diganti orang ngene iki. Niki agi mangkat lho. Karena nek hadis nika man salaka sing sapa wonge mlaku lagi mangkat kowe wis digampangke. Apa meneh wis tengok. Nggih. Wong agi mangkat wae rung sida tekan rung sida tengok wis digampangke kok apa meneh wis tengok. Nggih. Apa meneh wis ngentekke sak gelas. Malah ana sing ngomong gini nggonku ora tak ombe. Gini nggonku ya ora tak ombe. Bodho kuwi lah nggo seksi sesuk. Ndak dombe iki bodho lah kuwi iki nggo seksi kok man. Seksine we mengkur semono kok mah ora dialap. Nek golek seksi liyane iki ana ngono lho wong seksi wing sitok gek sithik sing ora dialap. Kudu dialap kok nggih. Kudu tunjuk. Seksi niku. Seksine nek jenengan iki tindak ngaji malah ra ngombe umuk. Malah nek wong wedok mah kemayu gene nggonku ra tak ombe bodho kuwi. Kuwi bodho kecuali poso. Lah nek poso ngono. Nek sing ra poso kudu dombe. Bahkan teko tengok tek urung sida lekas ngaji wedang wis ana iki kudu segera entek. Ati seksi iki wis ana ket awal ngono lho, seksi. Wis ana ket awal teko. Iki ora paham karo ngaji, ora paham karo golek ilmu kok ya. Makane kadang kala gedereng nganggo rasa. Oke-oke ya kepingine langsung temandang. Malah ana sing do duwe statement nika wis tuwa kok ngaji le ngamal kapan. Ini geblusuke tembung, geblusuke statement niku nek ngaten niku. Wong wis tuwa-tuwa kok malah dintekke nggo ngaji. Lah le ngamal kapan ini resiko sekali kalimat ini. Lah jenengan iki terus gedereng kepengin kesusu ngamal, kepengin kesusu nglakoni, akhirnya ngaji gemang. Maka ngamal jenengan iki muspra tenan arepa ndak dina temandang sebabe rusak ya ora ngerti, batal ya ora paham. Wong ra ndek ilmune kok. Iki rusak ora ngerti, batal ora paham. Ya kok batal lah ya kalau mbiyen iki ana sing takon. Nek kula ki ngurbani bapak kula sing wis mati piye? Karena tangga ana sing tahun lalu niku titip wedhus siji kurban ning diatasnamakan sing wis mati. Iki kan sebenarnya ngamal rusak sing ora paham. Ngeten niku ngamale los ora dadi kok ya. Lah kula terangke. Nalika wong ki mati mongko kabeh ngamale pedhot. Hadis niku. Karena ning alam kubur wis ra iso ngamal, wis kondang to wong ki nek wis mati kan wis ra iso ngamal. Wong wis mlebu ning alam kubur. Wis jelas wis ra iso ngamal, wong alam ngamal ki alam donya. Makane wong ki angger mati niki mengke wis ra iso ngamal. Ing kotonga sairu akmalihi. Pedhot sakabehane ngamale. Artine pedhot ki mandeg sebab alam kubur bukan alam ngamal. Alam ngamal ki alam dunya. Lah jenengan emoh karo hadis kuwi, akhire bapak sing wis mati mangkon mbleh wedhus. Mangkon korban. Padha karo nalika jenengan ki korban di atas namake bapak sing wis mati, apa simbok sing wis mati. Iki berarti nek akon bapak kon korban to. Wong di atas namake rika. Ha iki kok dipraktekke dadi muspra kok ya. Dadi muspra. Walah terus piye lah ya di atas namake sing urip
Terus jenengan dadi wong urip sing bekteni sing wis mati. Iki di atas namake sing urip. Terus hadise niku anak soleh sing gelem ndongake, anak soleh sing gelem ngirim ngono to. Makane korban niku di atas namake sing urip, kemudian ganjarane kirim. Padha ning ra prosedure bener, ora padha. Beda ada kok ya. Padha piye? Wong sing mau wong mati tok kon korban, sing iki wong urip bekteni sing mati. Adoh banget kok. Dilalae ledela nika ana postingan Mbah Marzuki Mustamar nerangke ngono kuwi. Mungkin nek sekolah mbiku ora percaya mungkin. Nah, mulane unggahke nek ngene Mbah Marzuki Mustamar ya nerangke ngono kuwi wis kuwi glorungokno. Wong cetha ngono kok ya. Mboten dosa ming kesiya-siya. Muspra ngeten lho, ngamal niku ki wis ming muspra. Mula wong kesusu ngamal ora gelem sinau niku ki kesiya-siya to. Cara jenengan wis cucul ragat ning ora oleh apa-apa ngeten. Nek cucul ragat ora oleh apa-apa. Iki gara-gara ora ngaji. Nggih. Kadang kita harus sebagai wong masyarakat biasanya nyoba dulu piantonya ibu. Nggih. Lah nyati nawa itu antuk kerja terus niku terus e. Belah wedhus niku ki mboten belah wedhus nggo nyewu maksude. Belah wedhus nggo nyewu niku pokoke niate bismillah belah wedhus. Nggih to, bismillahirrahmanirrahim belah wedhus ora ana niat. Ten riku niku niate belah wedhus men halal. Dadi ming cukup bismillahirrahmanirrahim belah wedhus klekeh. Wis mboten enten niat sama sekali. Ming menghalalkan posisi wedhus urip iki dibelah dalam keadaan engko matine men halal. Ngeten Mbah Kaung iki pokoke yo ming belah wedhus. Lah engko sing niat sing di wedhus. Nalika nyewu terus sedekah wedhus niku nggo ndahari wong sing do rawuh tahlil. Lah niku jenenge sedekah sing ganjarane dikirimke nang gone sing dinyewoni. Ana sing belah kan diniat apa-apa, wong ra wedhus kok niat. Lah wong ra wedhus kok niat lancang ya. Ndek sapa kok. Nggih ta niki. Sakniki mang logika. Sing di wedhus ki sapa? Ping pindhone jenengan diaturi rawuh nang gone sing nyewu niku jawabane sing duwe piye ra ya tulung nggih Mang, tulung nggih Mbak, mang blehke ngono ta? Ya sudah tugasnya kita ki belah. Ngeten Mbak. Tadi tugas kita belah bismillahirrahmanirrahim belah klekeh sehingga posisi matine wedhus ki halal. Wis nek bar halal monggo lho pun kula belehke. Lan jenengan oleh ganjaran belah. Aja duwe niat liya-liyane sing niat sing duwe gawe. Sing niat sing nyewu logikane. Men paham ngeten to, Pak? Dadi aman jenengan pokoke ming gandeng kon belehke ya tak belehke bismillahirrahmanirrahim. Bareng ngeten ora terus kon ngombe wedang gitu. Lah iya apa yo ming kon beleh tok terus kon nyulih. Ya karo sing di omah rampung beleh ya kon ngombe wedang. Terus omong-omongan santai ngeten iki wau termasuk omongane karo ditambahi biyen niku gek kula enom ki kaum kon beleh wedhus nek jaman biyen iki mulih gawane ndase kae nek iya. Iki omong ngomong-ngomongan ya. Beta kono Mbah Kaung sing biyen ra ngono kuwi. Ya biyen ki nek kon belehke iki mulih ditugelke ndase gawane ndase. Saiki jan ra kaya apa-apa. Ngeten ya, Mbak. Dadi panjenengan jawabane sing digawe sing nyewu niku kok Mbah Kaum tulung mang belahke wedhus nggih nyewu wong nggih. Bar niku belahke wedhuse bismillahirrahmanirrahim. Es klekeh rampung. Lem belah niku nyebut asmane Gusti Allah. Rampung niku pasrahke nika pun kula belehke galung.
Ora usah ngomongke amplop. Ngamplopi 20 kowe umuk. Alah nek aku kok isin aku. Ngamplopi 20 kowe kok le. Ganggaran filter kowe kurang. Ngeten niki mungkin Mbah Kaum nalika dijaluki tulung kon mblehke wedhus nggo nyewu sing digawe niku rak sing di wedhus. Sing ngarep ngecakke ganjarane wedhus rak sing digawe. Makane awake dhewe Mbah Kaum nek korban belehke sing penting posisi urip ngantek mati niku wedhus halal. Mulane bismillahirrahmanirrahim rampung. Aja ndiniat apa-apa ora dadi wong ra duwe, maksude ra duwe wedhus kuwi. Sing ndiniat men sing nyewu. Lah mungkin nalika wis dikeleti dimasak bengi-bengi kanggo tahlilan, ditokno nggo sing do tahlil, sing nyewu niat sedekah madangan wedhus, ganjarane kirimke sing memang dislameti nyewu niku. Penak banget niki. Ngelmu niki ya jajal nek ra ngaji le ngerti saka ngendi. Ora ngerti sakniki niku mung do kesusu ngamal kaya sing kula aturke. Wis tuwa kok ngujang ngaji le ngamal kapan? Akhire ora gelem ngaji, termasuk niku wau ngamal sing tanpa ngaji. Dadi korban di atas namane sing mati. Lah ya wis kacau kok ya mesake jenengan cucu lukis je ming zong rakyat atas namanya sing urip-urip wae niki kula korban sinten nggih kula secara pribadi ndonga karo Gusti Allah ya Allah ganjarane leh kula korban kula kirimke bapak simbok sing wis ten alam kubur enak banget hadisnya jelas hadis niku Allah bakal ngutus malaikat kon gawa ganjarane sing urip niku tekake nang gone sing mati sing disejo. Wah bandeng ya korban gedhi kae malaikat ning gawa rada genteyong. Rada genteyong Kak. Terus lebokke sak awor karo catetane rokib wong sesuk calone dadi tambahan bandul timbangan. Iki seneng banget sing sedo kok ya sesuk nggo tambahan bandul timbangane antarane rokib rong atit iki. Dilare sing do urip iki ngiram-ngirim kae. Dadi nang nggon catetane rokib iki saya tambah akeh. Wah, wis sampuan sing mau niki jane nalika pas mati kae ya ming pas-pasan nyekental. Nalika pas mati kae rokib nyekental ngatip nyekental. Wong kiram-kirim. Anake ngirim, putune ngirim. Wis anake wis mati, putune isih panggah ngirim. Putune mati, buyute ngirim. Terus ngantek tekan sok dina kiamat. Akhirnya nggone ngatit iki ming panggah sekental. Wong nggone rokib malik 120 kental. Lah piye anak putu ngirim terus kok. Apa ora to? Ning nek ngirim lah ketok ya ming dorang ngirim je. Apa meneh ngirim nggo wedhus awel. Awel kok ya. Walhamdulillah lho iki ngaji kula mau gek ndonga wau. Pokoke ganjaran ngaji kula kirimke bapak simbok sing wis ten alam kubur. Wah, ndak esuk oleh kiriman. Ayem nika. Jan anak putuku pendak esuk ngirim. Saploke kenal Pak Burhan Habib. Saiki jujur-jujur. Nalika jenengan urung ngaji esuk kae, nek esuk ngirim apa? Ya. Nalika urung kenal ngaji esuk, ndak esuk biyen ngirim apa? Ora ngirim kok nek ana wong nerangke ngene ra trima.
Ya sing logikane mawon nggih. Nalika urung ngaji biyen, ndak esuk niku ngirimno paling mentoke donga bar salat subuh. Bar salat subuh donga Allahumma firli dzunubi waliwa lidaya. Paling mentoke kuwi. Kuwi nek kulino ngaji, nek ora ngaji ketoke ora ngerti donga kuwi iki ra iso sih. Ora ngaji iki. Makane jujur-jujuran alhamdulillah lho iki sakploke ndak esuk ngaji iki iso ngirim. Iso ngirim wong tuwa, wong angger do ndonga meneng kae ya Allah, mugi panjenengan ngirimke ganjarane ngaji kula ning gone Bapak Simbok karo Mbah kula. Itu njita niki. Nggih. Mboten napa-napa. Dadi le niat niku arep mangkat ngaji nggih kena mawon. Ning dalan kae karo gemreneng. Lah gitu lah karo mlaku kok. Ning dalan ambangane ning dalan kok ming arep mangkat ngaji kok mah padu karo sing lanang. Mbok yo amung donga. Ning dalan arep ngaji malah padu karo sing lanang. Mbok anu wong donga ngono. Apik karo mangkat ya apik, pas riki pas waktu awake jana ya apik, sing mau rung donga engko mulih ya Allah ganjaran ngaji kula niki wau ngono nek sing wis rampung ganjarane kula ngaji niki wau mugi panjenengan kentunke dhateng Bapak Ibu Mbah Kakung Mbah Putri kula sing tenanan kubur. Wana niku hadise wis oke mbok tak wacake lho. Ngirim ganjarane apa sing kita lakoni nang gone sing mati. Ha nek sing ora ngolehke iki anu kok ya rombongan-rombongan Wahabi kuwi kok ya. Wahabi iki pokoke sarwa lucu. Ning nek rika nglakoni ora ana bid'ah, nek wong liya bid'ah lah ora jelas nek nika iki saya ora cetha. Jan lucu-lucu nek wong Wahabi iki lucu-lucu. Terutama omongane Khalid Basalamah niku jan antik-antik tenan sih. Antik nek ngrungokke iki sok piye. Ning yo ben pahame kono. Niku adang nggih. Ya tetep niki karek praktek lho. Iki gara-gara ngaji jal nek ra ngaji. Ketoke ya ora ranti apa-apa. Ngaji iki sip tenan sih. Sing paling sipile sesuk kena nggo alasane kok ditakoni malaikat kuwi lho. Wong ketoke kuwi sing bakal guna iki kuwi. Wong nek nggon tambah ngelmune mbuh tambah murah. Nek nggon kuwi jan top tenan. Kula niki sik hebat. Alhamdulillah oleh pengertian sing mantep, sing karek praktek. Muga-muga pinaringan keberkahan, karahmatan saged istiqomah nedha ngaji sing sedaya manfaat faedah donya akhiratipun. Amin ya rabbal alamin. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.